Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbak sehat, Mbak? Sehat. Sehat. Kulo. Nggih, sehat. Alhamdulillah niki, Mbak. Dugi Yayasan Rahmatul Anwar. Sembako damel jenengan. Sembako? Nggih, dugi yayasan mriko. Wow. Yayasan. Lho, nggih. Damel jenengan, nggih. Sang periki tawe keng Tuban. Oh, Duki Surabaya, Mbak. Mboten Tuban, Mbak. Surabaya. Nggih, Surabaya. Sang Surabaya. Niki yo Troy. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih. Matur nuwun. Sami-sami barokallah, Mbak, nggih. Nggih. Nah, pare asma sinten? Kula Aan. Aan Andi. Nggih, bener Andi. Nggih. Kula ane, Pak. Tambah barokah, nggih, barokah donature, barokah yayasane nggih. Matur suwun nggih.